Werkudara, Werkudara, Werkudara. Lah. Petro, Petro edan. Durna bapakku. Werkudara. Aku wis omong karo kowe, aku wae sing tekan kene kok dadak ndisiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Ning Petro mana ngajar karo aku, Petro ki iblis lanat. Aduh, sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Aduh mripatku iki piye Werkudara kok akeh. Teng klepir ora karo-karuan. Wah, ngaso. Nggodak semaput. Werkudara, Werkudara, Werkudara. Lah, gandane semaput. Aduh, aku dibatang-batang sih. Wis aku dreke kene Werkudara, kemuli. Yo. Petro, kula wonten dawuh, Den. Aku tekan kene nuruti dawuhing Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus syarate aku kudu mentala mateni kowe. Ning patimu kudu mapan ana negara Ngastina. Nderek, nderek, kula mboten ajeng silak. Nek sampeyan mateni Petruk sampeyan wuwuh ngelmune. Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun gesang Ndara Werkudara, kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petruk tekaning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske, kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng selak. Pun monggo mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa, utaminipun Ndara Werkudara, kula manut. Bagus. Nuwun amit pasang Kalimantabi Ki Lurah. Nuwun sewu lho Pakne, sampun irinten kula menika lancang. Namung sejatosipun kula menika bingung jejere kula menika bojo. Jare garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan, loro-lorone duwe gegayuhaning urip ingkang bareng. Ana tetembungan yen ngabot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Ning kok mboten sak gedagan menika to Pakne. Sampeyan kok kaya wong bingung. Pendak-pendak ming kepengin sak pejago ngrembug kelawan bale wisma wae mesti disingkur. Pendak tak jejeri mesti terus tindakan. Sampeyan ki jane kena ngopo Pakne? Nuwun sewu bapa, menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan. Menika lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi kula nandhang dedosan, dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kaliyan tiyang sepuh kula, kaliyan sudarma kula, bapa. Pakne mbok ampun ngoten to. Kula aturi paring pangandikan. Aja terus meneng wae ngonten niku. Kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan, jarene nek esuk senengane teh kenthel gulane batu ya wis tak gaweke. Monggo wis dibesutke klobot. Le ajar besut wis suwe bareng wis iso besut kok tanpa disenggol. Jarene senengane jangan lombok. Ya wis tak olahke nganggo kerupuk urang. Ya wis tak tukokke. Lawuhe tempe garit ya wis tak sediani. Kok mesu kendel wae. Wong aku ya wis goleki nendi-endi, kula niku ya wis ngupaya isane entuk endhog asin. Panjenengan menika karmane endhog asin, anggere ora ana endhog asin terus ora gelem dahar. Pakne, ampun kaya ngoten to. Kula mengke nek nganti nesu kagol kogelan ati kula. Kula lunga lho saka Karang Tumaritis. Kula aturi ngendika Pakne. Aduh kaget aku. Nganti ora krasa anak bojo wis ngadhep. Bekti kula nggih Pakne. Heeh, heeh Prantawati. Bekti kula bapa. Heeh tak tampa ya, Nggung. Inggih. Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat. Ora, ora. Kowe iki anak-anakku sing siji, anakku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing atiku. Mula kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe merga kowe kuwi arep bocah nom, ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae. Kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe iso nyuli gaweane wong tuwa, kowe cah nom ora isin campur lendut ning sawah, ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan tegal. Ya kaya ngono kuwi, Nggir. Merga bapakmu ki wong tani. Nek anake sregep ning sawah, anake sregep ning tegal kuwi ora usah dadak kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ingkung gajah karo wong tuwa, ning saka tindak tanduk tingkah lakumu kuwi wis njunjung derajating wong tuwa. Inggih. Bapa ngestaken dawuh. Ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor, wis bola-bali kowe nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Inggih. Benjang kemawon boten sah dipun penggalih. Menawi rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken, nek mboten nggih mboten napa-napa. Bapak, ngono kuwi lho sing tak karepake. Ning sok nek wis tak tukoke montor knalpote rasah to bolong ya. Inggih. Ora usah jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae urung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal digo jungklik-jungklik ngono kae. Anane montore diceceli, diganti apa-apane terus nggo nabraki cagak anim kae. Kae merga ora ngrasake nukokke. So nek wis dewasa, wis tuwa, genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso nuruti karepe anake, sok bakale krasa. Ning nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe, wong pokal gawe apa tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak. Inggih, inggih. Prantawati, kula wonten dawuh. Wah, jan. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming ponokawan kaya ngene kok dadi mantu ratu, mantuning Sinuwun Ndarawati. Kowe iki anake Sinuwun Ndarawati, putraning Nalindra. Monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho. Ning kok mung trima karo Petruk. Ning wadene sing jeneng katresnan kuwi ora nggagas perkara umur, ora nggagas perkara rupa, merga kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kasinggihan mekaten. Namung selaminipun kula mapan wonten ing Karang Tumaritis nderekaken pakne menika. Ha. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga. Menglancari karo kowe. Ora usah digagas. Gatot to? Inggih. Ora usah tok gagas, ya pancen niate ora apik cah kae. Inggih. Ah, iki ngene ya Prantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng wae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung. Mergi menapa? Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebabe atiku bingung, mesti ming tok ladaki, tegese ming tok ece. Mboten ki lurah, mboten pakne kados menapa. Aku ki ngimpi, kok impenku kegawa tekan saiki. Impenipun menapa? Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe, tarup genggeng ngendi-endi papan, tangga teparo do teka, do rewang, do masak, wis kaya ngono kae. Aku ki bingung. Lho, lah kok omahku kok ana duwe gawe, mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget, lho sapa sing arep dadekke manten? Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih. Jemah kliwon bajure, bajute, bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning impenku ki sing didandani manten ki Petruk, bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Mongko bareng tak sawang mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine, ning Petruk ki ana sing arep jangka patine Petruk. Saiki jujur wae. Pancen aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubriyanipun menapa? Sakliyane karo aku kowe jane sambung tresna karo sapa? Pakne niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati. Kabedhaha dada kula kapendheta manah kula, kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah Ki Lurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Wrontawanti iki kowe. Sing tak timbali kowe, kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk. Nek kowe ora duwe wong sing tresna karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki, aku terus lek arep golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten kok mboten pitados kaliyan impen. Namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumpenan. Ora perkara kebangetan gagas perkara impen, ning aku ki ngrasake impen kadang kala ana kasunyatane merga impen kuwi ana sing dipetung. Puspa tajem kadara dasih kuwi impen sing bakal nemahi mekaten. Mongko impenku kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kadara dasih. Lah iki terus carane lek arep goleki sapa sing arep mentala mateni karo Petruk ki carane piye? Kula nderekke mawon. Kersanipun kados pundi? Wrontawati piye? Menawi panjenengan gega dhateng atur kula, heeh, karepmu. Menawi panjenengan kepareng gega dhateng atur kula sakmenika dipun pancing kemawon. Awalesane tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten, supados tiyang ingkang badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika Ki Lurah Petruk kula aturi etok-etok seda. Maksude panjenengan etok-etok seda dadakan lajeng mangke kula krukupi jarik. Terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparo do teka ketok lho sing seneng kali sampeyan mati kali sing mboten seneng menika ketok. Sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kaliyan sampeyan, ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan. Ing Petruk kang malega-lega kantong bolong isine kosong. Oh, yambe yambu yambun awas onggo. Oh. Apik. Idemu apik. Nek ngono kong golekno apa jarik sing ora pati apik inggih. Aku tak nglikar ning amben kene krukupana mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangis men tangga teparo do teko. Ya tangga teparo sing melu nangis mergo kelangan Petruk tegese kuwi tresna karo Petruk, nek tangga teparo sing padha ora nangis sajake mesem guyu mergo Petruk tekaning pati genah kuwi wong-wong sing arep gawe patine Petruk. Nah ingaten kula namung nderek ning kowe ora etok-etoke lehmu etok-etok aja nganti ketara lho Wrontawati. Inggih. Yen weruh lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme. Iki ki mung etok-etok. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wong nyatanipun kula ajrih Kanjeng. Wah sawedi, sawedi. Aku tak nglikar nang kene jupukon lak anu jarike. Engko ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Kenging napa bapak? Lengkung bapakmu kena ngopo tenguk-tenguk kok terus gletak. Bareng tak mek-meki awake kok anyep kabeh bapakmu mati lengkung. Aduh biyo. Ibu bapak kenging menapa? Mboten ngertos sangkan paranipun, nedengipun lenggahan terus kados mekaten kawontenanipun. Tobat, tobat pakne, kula mboten saged dipun tilar piyambak lho pakne. Pacaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong Pakne sampeyan kena ngapa? Bapak sampeyan kenging napa? Kula tasih betahaken Bapak supados angampingi gesangipun lengkung Bapak sampun seda. Pakne mbok aja kaya ngono to, aku ora iso urip ijen, Pakne. Lengkung? Lengkung Kesuma. Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Warantawati. Tobat, tobat. Raden, Raden kawontenanipun semah kula kados pekasan. Ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Ngaturi Mas paosaken dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun Ki Lurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kaliyan kula mboten ngertos sangkan paranipun. Lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan. Tumunten sakmangke sampun mboten saged nglawat. Badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petruk mati. Inggih. Weh lah dalah aku lagi kaya ngene. Ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Warantawati. Inggih, Raden. Wis ora usah kuwatir, mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem nang endi upama nganggo Prabeya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nylameti Petruk. Matur sembah nuwun, matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen. Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning dat kamurwing dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti, merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padhang kuwi anut marang kuasane lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tenguk-tenguk mongko ngombe wedang keselak tumuli tekan ning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrating Hyang Maha Nasa. Inggih. Luwih akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok selehing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Hyang Maha Nasa. Inggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendhak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awake dhewe ora iso ngerti. Sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis lengkung rasa nangis. Inggih. Sareng kula ngertos pangendika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lahir batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padhang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladan lan kaca benggala wong urip ing alam padhang kuwi nyuda tumindak ingkang adigang adigung adiguna. Nyuda sumongah sesongaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira paribasane mung bledhug ana ing astane sing gawe urip. Inggih. Matur suwun Raden. Padha-padha ora apa-apa. Lah terus kowe wis ngrancang urip sak teruse apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrondo? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga lengkung ya isih mbutuhke Prabeya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si Lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Ki Lurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe iki tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Heeh. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wonge wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe, kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika winengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha ge anak siji mengko dipun wastani angge-angge orong-orong. Kok sik to, aja sok sembrono kowe iki sakwlae dadi bojone Petruk kok iso banyol lho. Mboten ateges menika, nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom, no? Nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu, kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimek karo Petruk, mongko saking para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe. Lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk? Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning pati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Inggih. Mbangane kowe diwengku wong kono-kono. Inggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki isih enom mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojo ku ya angel. Wong golek bojo ku ya angel. Kok sik to tak omong dhisik. Wong golek bojo ku ya angel, wong golek garwa ku ya angel. Yen kleru nggone milih garwa ku bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon ku iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat, tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Lengkung piye? Kula nderek kemawon. Nek ngaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Menawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki ki anak Petruk ya senengane banyol, boleh-boleh saja ki basa ngendi? Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu, menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni. Nunggoni kok nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrah kemawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguh ing lautan. Wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener? Lah inggih. Mila kula nderek kalian panjenengan kemawon Raden. Ngopo Lengkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono. Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya, dadi isih iso dehem, isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae, ambruk kan dibenake ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa, wis rasa tok gagas. Saiki ngene, Lengkung ngetutke ibune ning Drepsila geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong. Wah, lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-bara bendara ki nulungi malah arep ngepek mbokne. Kene iki le mati ki ming biasa. Le mati ki mung ethok-ethok lha kok njur arep dipek. Wrontowati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi, gene tangi, gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondheli mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, lah kula menika ya Rama menika ya ming impen kok digagas banget-banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai kuwi piyai pinter. Ngaten bapa, kono mundur ngestaken dawuh. Kono Wrontowati kono nyetlika-nyetlika apa ngapa kono. Kula tak teng mriki. Ae sing kene masuk masuk. Ngestaken dawuh. Dadakno oleh barang apa? Serah. Kowe ngopo e, Truk? Ngopo-ngopo ngopo ngono lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe iki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok mula aku terus duwe igo pertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dipateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Mongko mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kula Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe, mongko pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go pretikele Wrontowati supaya ana wong sing tekan kene, nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mateni Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakmiki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mang sawang anak kula lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk nggih. Kowe duwe pusaka to? Napa? Petel. Gadah. Kene tak silihe. Petel siji arep disile. Tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli petel 40 nggo nuthuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok njur nesu. Mung disili petele kok ora entuk. Nggih, siap. Petel, petel. Ah. Niki. Ajeng manapake jarene petel iki kondange ampuh. Wah. Oh, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuhe kegila-gila. Nek ngono petel iki ampuh tenan, tak pujane. Dipuja napa? Wis kowe meneng wae. Iki sampean gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh iki engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke kosek to. Arep bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakale mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani, Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih nggih nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok, nek ngetok mati kowe. Oh, nggih, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa wong iki mung saka petel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki ben teng mriki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho, jerone wonten tipe, tip dengkulmu melocot kuwi. Ora ana kuwi ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya anu cirine siji, dheke ra ndi jenggot. Ya mongko tak tukulke sedeloke gampang. Ora sampe ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengke nek Gareng Bagong goleki piye? Ayo. Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh, ya anu iya, ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampeyan gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampeyan. Kaget tak undang, Kang. Heeh. Lagi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana aji pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adhiku lanang Cah Bagus. Iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk keson Jombaya aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe iki nek ngenyek iki ketoke nyerempet ning jel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digowo bapak Jodipati mburimu kuwi. Lho, gaweamu apa? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe? Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan apa piye mung ngletak kowe iki? Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing digawa Werkudara ko Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara ro Gareng karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk iku nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku, kowe engko ora usah nembang, ora usah. Kowe engko ora usah bawa lunging gadung barang kae ora usah. Ya. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong Gareng ya wangsulan, nek ora dijak omong Gareng ora usah omong. Engko nek Gareng curiga karo aku, cubriya curiga, curiga. Heeh, cubriya karo aku. Wis pokoke kowe ora usah omong. Oh iya, iya. Manut aku, wah jan setan tenan. Ya ditenono suwe tak kon dadi Gareng. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambekan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Heeh. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kang. Yo. Padha nek iki. Wah iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki engko wah nyemelangi napa ngene. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh iya werna-werna to Petruk, ora usah ndadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Antasena, nggih. Kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe neng Ngororombo. Oh iya. Ngenteni Gareng karo Bagong goro-goro ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi Gareng. Piye Truk kabare, Truk? Sampeyan wangsulan nuwun. Ya apik-apik wae, Reng. Rada kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya, iya. Ayo padha nembang Sitom Parisana. Napa? Sintom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya, Reng. Nggih, mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga. Petruk kowe mangkat sing ado. Kakang Antasena kowe mangkat kono. Gara-gara. Iya, Ndara Wisanggeni ngestokke dawuh. Ora usah basa lho, kowe basa ting pentalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya, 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 ngestokake dawuh. Wis ya, Truk, aku tak mangkat, Truk. Aduh, cilaka iki. Lah wagu kaya ngene ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel. Ora usah nembang. Wegah aku. Ngomong terus terang. Terang terus Philip. Malah tampa utawa bolam barang ora. Es ngono. Petruk mlayu sing adoh. Petruk kedadean saka petrang nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-kapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Purnaina panalinganira majaring ratri linenggak jangkanira kabisanananing prang Bratayuda. Aning prang Bratayuda. Oh, cah iki nek wis mendem ya ngene iki. Ing atase wing arep mati kok dadak nyewa blangkon karo Surjan. Petruk, wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe wis krasa sejatine? Yen to praptaning Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid ya kuwi si Werkudara. Nggih. Kuwi gatine kowe tak kandhani ya, Petruk. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya teruse mau ya? Pengamaning bawana babar kamulyaning jati. Kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Werkudara mbutuhke sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syarate dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syarate dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale ora lek kejaba mung Petruk kantong bolong. Mula kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudhar. Ora dadak kok kian gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudhar mula wektu dina iki pasrahno jiwa ragamu. Pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyong marang negara Ngastina pateni, Petruk. Cumangkah anggru sesumbar lindu bumi gonjing kumaluduk kontur ketup. Om. Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkokan. Ning nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan. Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngarung ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Apa kowe ora miris? Nggonku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong Karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Wah, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manuta yen kowe ngeyel aja nglakon dosa. Apa nglakon dikroyok dening para santa kura. Wah, Petro edan. Ngajar Durna. Ben sadurunge mati ya golek pemarem Jyotasi karo Pendhita Durna sing. Wah. Petro, Petro edan. Durna bapakku, Werkudara. Aku wis omong karo kowe, aku wae sing tekan kene kok dadak ndisiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Ning Petro malah ngajar karo aku, Petro ki iblis lanat. Aduh, sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Aduh mripatku iki piye Werkudara kok akeh. Teng klebir ora karo-karuan. Wah, ngaso. Nggodak semaput. Werkudara, Werkudara, Werkudara. Lah, gandane semaput. Aduh, aku dibatang-batang sih. Wis aku dreke kene Werkudara kemuli. Yo. Petro, kula wonten dawuh, Den. Aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus syarate aku kudu mentala mateni kowe. Ning patimu kudu mapan ana negara Ngastina. Nderek, nderek, kula mboten ajeng silak. Petro niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampeyan mateni Petro sampeyan wuwuh ngelmune. Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun gesang Ndara Werkudara kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petruk tekan ing pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske, kula ikhlaske. Mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng selak. Pun monggo mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara kula manut. Bagus. Lintang toya kusumayana sumawur om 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 om. Mulat mara sang Arjuna semaya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Om om. Bapa Bendara kula, Den. Ndara Janaka. Blegeg kekugeg sadulita. Mel mel dilulit dilulit. Ya ngapa. Amin sesebutane kok ditambahi tilulit tilulit. Mbangane blegegeg sadulita. Lit lit ngono ki rak ketok kaya ora wangun. Tilulit tilulit. Ha ora kaya bakul es to kuwi. Tilulit. Njaluk. Weh. Wong ora ana wong tuku kok njaluk. Wilujeng Ndara. Iya Kakang Semar. Tansah pinaringaning kawidadan praptaku ning Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Syukur, syukur. A a a. Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Nala Garing. Karya bumbung penggaliku pangestuku tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung. Iki suarane sapa Nala Garing? Petruk. Kenging radang tenggorokan. Ya truk bubar ya truk medeni. Undur bubar medeni kuwi to ngudhe longkas ora. Gemrubuk terus ya angine. Ora ora apa-apa ora usah digagas menawa iki angin saka segara. Mungkin cedhak segara. Ya ora adoh ya. Padake nang Blekonang wae. Cedhak segara iki adoh. Gusti Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawondadosaken jimat. Enten apa, Gus? Lah kok sampean rawuh enten Karang Kadempel. Mundi dawuh timbalane Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang si Kakang tinimbalan sowan ning negara Ngamarta. Nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik bebasan nuwun sewu. Wong loro saudon telu saurupan nanging ana akeh ingkang padha nyebut yen to Kakang kuwi pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Ngandel ora, bapak iki pusaka bisa kandha jimat iso jengat. Jimat iso bisa ngucap kok iso jungat ora. Heeh, jimat iso nganu ngucap. Mula Kakang Semar ayo ndak kanthi prapta ning negara Ngamarta. Sowan ngersaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Om Permara mangus ambrang. Om kadi karnaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastran maca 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 marmat maca ing. Nek ngoten awi kula dherekaken sowan teng negara Ngamarta anak mojo neng keri Kakang Semar. Nggih, Ndara. Lang yo mangu mangu mangungkung. Om. Om. Senjata laruta saking nggodha Sang Kura-kula. Yen amutusa Sang Sri. Walah. Jane ya mung arep ndelikne tanggaku apa nene sapa nek nganti engko konangan sapa sing arep-arepake patine Petruk, ah malah kecilaka. Wah bareng aku mlaku suwe ning suwe nggonku mlaku, rekane arep nyilikke awak saben esuk aku mlaku paling ora mlaku 6 kilo lah kok saiki seprene malah iso pirang-pirang kilo. Nganti tekan jabane ngrangkah. Waduh, monggo aku iki kaya urung ngerti papane iki ngendi. Malah keblasuk-blasuk. Malah ketuyung-tuyung uripku kaya ngene iki kepiye iki. Dalan sing maune tak liwati kok kaya tak sawang kaya pangling, gek aku ki tekan ngendi, desa ngendi, dusun ngendi, kelurahan ngendi, kecamatan ngendi. Kok suasana saya sepi kaya ngene iki gek kepiye wah jan. Lah malah cilaka mongko Ndara Wisanggeni gawe Petruk pirang-pirang. Ngono nganti mulih nang omahku, Kurantawati ora ngerti nek kuwi Petruk palsu, langsung dirangkul. Pakne. Waduh. Wah. Kok pikir aku dadi sing ora-ora ya? Ning ora ah. Bojoku iki wong setya bekti karo aku kok ora bakal tumindak kaya. Ning nek padha rupane. Ha piye? Monggo sing teko Petruk plek kaya aku. Ayo bojoku ora ngerti nek kuwi aku apa udu. Terus langsung nek Petruk sing palsu wisuh, Bu. Wah, cilaka iki. Kok men kowe dhewe? Wis. Dinggo sesuk sore meneh kok. Ndak malah gerok ora. Wah, cilaka iki wis ah. Wis pasrah karo pepesening kodrat wae. Aja pukulan. Aja pukulan. Aja pukulan. Aja pukulan. Ngantraken sembah bekti kula kunjuk pukulan. Petruk wong geculku marujul. Selagine Jawata rawuh wae kowe isih bisa kaya ngono mongko kowe ora ngerti dalaning Bali. Oh iya ya. Aku kok ya ngopo to ya ning endi-endi mesti sarwa seneng ning jane atiku kuwi cilaka. Petruk dalem ulun ngerti pesambat kita. Nggih. Kula niku pripun Pukulun? Pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau, puspinesti kita dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Weh. Kula niki? Iya, Petruk. Lah ming sakula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan niku pripun? Tumedhaking kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat. Nadyan kita wong loro saudon telu saurupan. Nanging lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran tumedhaking kanugrahan, ya kita ingkang sakmangku kinarya dalan tumedhaking kanugrahan Petruk. Waduh, waduh. Ora nyono babar pisan bulu uripku ki ya mulya. Ing atase nang omah mung diwaneni ro bojo wae. Bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalaning kanugrahan. Nggih mugi-mugi kelepetan dhateng dayanipun kanugrahan mengkono Petruk. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih, merga Pandhawa kuwi kita ingkang momong. Klebu kadang kita Nala Gareng lan adi kita Bagong apa dene wong atuwa kita Semar. Nggih, pukulun nggih. Aranipun menapa? Kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sabab Pandhawa tinuding dening para Jawata ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petruk. Wah, alhamdulillah. Dene punden kula para Pandhawa pikantuk wahyu katentreman pukulun. Iya. Lan kejaba saka kuwi kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lelakon ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petruk niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula ken lungane Ndara Wisanggeni, Ndara Wisanggeni nyipta Petruk loro cacahe. Niki nek mboten kula rampungke perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petruk sing palsu bali teng omah kula, kula cilaka. Iya, pancen pinesti Petruk ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Hei! Ora sembrono. Ora Petruk pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ki ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika. Mbuya, mbuya. Mbuya, mbuya. Senengane ora. Lho lho, kita malah kok ora basa karo ulun. Oh iya lali. Nggih nyuwun pangapunten Bu Ulun. Nggih kula nderek. Kita bakal ulun paringi wahyu, mengko kita paringke utawa caoske lawan pepundhen kita Pandhawa. Oh nggih. Ning kita uga bakal ulun dandani. Wujud napa Bu Ulun? Wujuding manut lawan panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlarana ing jagat iki, Petruk. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa ingkang dadi sedya kita ya kuwi nyelametake Petruk ingkang bakal dadi banten ana negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen to Petruk saktenane palsu mau. Padha ngira yen to Petruk sejati utawa Petruk ingkang saktenane kang dadi banten ana negara Ngastina. Slametna asmaning pepundhenmu Si Werkudara. Oh nggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Iya Petruk mara gage tampanana. Mubang wangaruna kadinetraning angga rapo kanikara sageter kinidungane ingkung lir wowo sing pine panca pepetoking ayam wana ing Petruk. Kita wis ulun sabda dadi wujuding satriya bagus lan gagah. Mara mangsa barenggon kita bakal gawe asma utawa jeneng. Jeneng ulun kundur ana ing kayuwangan aja lali. Sawise kabeh mengko katon padhang wahyu caosna marang pepundhen kita Pandhawa. Oh inggih, ngestakaken dawuh ulun. Sembah kula ing ndherekaken jengkar paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Gonjang-ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing jagat dewa bathara ya jagat pangestu ngoro wanter dawuh wang pikulun padha wenang jebul nggonku duwe lelakon kaya mengkene mung bakal kinarya jalaran tumedhaking kanugrahan ya bakal tak antepi mara seksenana dina samengko. Aku ora nganggo jeneng Panakawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti. Bakal prapteng negara Ngastina. Sapa ingkang bakal gendak sikara karo Petruk? Aku ingkang ora nrimakake legane atiku. Sandya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ungke srogatite ing jagat Dewa Bathara. Werkudara Duryudana kakangku piye? Paman Arya wonten dawuh Bawadana. Wonten dawuh, Ger. Ming arep mudhar iku datuk kanggo sandhangan sing genep. Nganggo iket, nganggo surjan. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya, tak tampa Petruk. Leres ngendikanipun Ndara Werkudara nalika semanten mboyong kaliyan kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah kinarya tumbal lan syarat srana. Ndara Werkudara anggenipun wuwuh undhake ngelmi kula mboten badhe selak. Menika kula ngetingalaken pangorbananipun panakawan ingkang tresna kaliyan Bendara. Pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kaliyan Bendara kula Ndara Werkudara. Nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken. Ikhlas karo nyawamu. Mboten ikhlas sebab napa? Nyawa ora le njaluk, nyawa ora le tuku. Mengkari urip iku kala mangsa modar ya kudu dilakoni. Yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel jangkamu. Sing landhep lho ladinge. Mun nek nganti mengek-ngek-ngek ora putut-putut malah lara. Aku bakal nugel gulumu ponakan Petruk paman. Wonten dawuh. Mang cawiske bedhoma sing landhep. Nggih, ngestakaken dawuh nggih. Dina samengko bakal kelakon penjanggaku. Nggonku mateni Petruk kandrung bolong ala tanpa rupa kuwi kekuwataning para Pandhawa. Oh, monggo nggih sampun ngantos kekathahan anggen paduka paring pangandikan. Dipun simpen rumiyin raos panjenengan. Petruk dipun pejahi rumiyin. Werkudara, nggih. Pun Kakang melu seneng dene si Adi entuk ngelmu kang anyar saka Bawadana. Sarana patine Petruk muga-muga tambah wuwe ngelmuning Dimas Jodipati. Wah. Duryudana, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Yayi. Blira iki seksekke Petruk kudu tekaning pati. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging saking risang maweh gandrung. Ing sigra arsa anugel jangganing Lurah Petruk. Nenggih Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun prapteng negaring Astina. Mundi dawuh timbalanipun Sang Hyang Bathara Wenang kedah ngayomi dhateng pun kantong bala. Mila sigra minggah wonten ing Datulaya. Nata Ngastina tanpa taliwara dipun tebak dadanipun temah. Dawah kalenggak mlajar pati sengkuni lumajar sedaya sami lumajar jrih pengawihipun Sang Bambang Surasekti. Niki sinten niki? Kula wis merem ngenteni disabet pedhang gulu kula. Sampeyan sinten, Mas? Petruk. Yen kowe takon karo aku, aranku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti? Iya. Ning mesthine kowe ngerti karo aku sapa sejatine aku. Sapa? Aku kuwi sak temene ya kuwi ingkang sejati ingkang wujude kaya kowe. Mangriyen. Nalika ning Karang Tumaritis kowe dicipta saka pethelku lan aku saiki didandani kaya ngene wujude saka Sang Hyang Pulun Bathara Wenang. Weh. Juragan to? Iya. Weh lah dalah.